bakso KDM. Tapi ini lokasinya di daerah Pandaan ya. Ayo sini. Bakso KDM. KDM itu artinya apa, Mas? Mas. Kang Dedi tak bukan? Hah? Oh, bakso nikmat harga bersahabat. Oh, duduk iku. Bakso nikmat harga bersahabat. Aku tinggal goleki. Iki ta sapa? Alek kok. Oh, Alek. Iki lho rek bakso ni rek. Ayo milio, naruhi duit lek ngene iki. Iki piro, Mas? 5.000. Ya, satu. 10.000 rek sak gajah won. Bakso KDM ki ndi wong iki? Guyu torek wong rek. Apa iki? Apa ini? Biasa, kasar. Oh, kasar biasa. Mercon, piro mercone? 10.000. Hei, mercon 10.000 rek. Oh, tapi kuahnya cuma satu yo, karena pedes yo. Mas ganteng. Iki bener apa iki? Halus. Halus piran iki? Udah satu porsi dapat 10.000. 2. Oh, sing halus gede ada. Oh, nanti kasar kabeh yo. Ya wis iki ae wis. Oh, serba 10.000 ya. Lek lebih teko iku ndak apa-apa. Oh, iku ora anu nih. Bakso krucil. Oh, iki bakso krucil ta? Oh, apa ya bakso krucil ya? Bakso kasar, bakso halus. Sudah. Saiki es apa iki? Es teh. Es sirup, es teler. Es teler 1. Mas ganteng. Aku takon KDM nanti gak dijawab. KDM itu artinya apa kok? Apa ya? Aku orang iki Kang Dedi Mulyadi ngono. Guyu kabeh wong-wong iki untung ganteng-ganteng sing guyu. Hah? Oh, ST2 ya, Mas. Bae es telere. Oh, wis mari ternyata rek. Oh, iki rek goreng-gorengane. Goreng-gorengane iki ya toko tuh ya. Ayo wis nang kene kari bayar tok rek. Di bawah ta iki apa di bawah aku, di bawah sampean. Oh, teler, oh ST. ST spesial. Mek 13.000 sing spesial rek. Mas bayar.